Cok, asik gitar ke nyanyi ya. Gak, lagi sepaneng gak. Mana ngumpul aku? Kita main tembak-tembakan kok lagi loh. Hei, haram cok iku. Dosa wae. Loh, mati ya ini ya. Oh, disopo ta kok. Kira tau ngrungake TV. Ngopo ngono TV. Gah. Kan sinetron oke. Tam 12. Ceh. Wong kono iku rencana ngaramake game tembak-tembakan kok. Lah ngopo diaramke? Sebab iku nek kono lho, ada kono. Kono sing bertindak kriminal perkara game iku kok. Sing bertindak kriminal kan wong ora game. Intine kayak tak kandani dari mata turun ke hati. Bule semurahnya ada. Dampak iku elek. Urusan penting awake dhewe ora tau kriminal. Kayak tak kandani kok malah ngebantai. Delon ta? Kamu wis elek. Dengan game elek. Maksud elek ra? Kini jago ini jago ya kota tahu itu selapo ini apa toh aku bor salah mecece lebih ya lagi main tebak-tebakan rai kecil lele oh main tebak-tebakan demi ku apa gara make main kurang punya alam tau lah alam ku dosa. Nah, dari budak nggak tahu mengenyam bangun pendidikan yang ini tuh, angel. Rungokno. Kandani ngayal. Sao, laku kandani. Kenapa menang? Hah? Iki lho ID ku Etem. Ayo mati. 2 hours later. Ini tiba-tibaan man. Kowe kok takon miso kok malah main.